lawasaken utawa napa niku lawasaken perkawis ingkang saged mantepaken panjenengan sedaya dumateng tiyang ingkang kedah dipun hormati. Ngendikan pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, likulli syai'in miftah wa miftahul jannah hubbul masakin. Ngendikan pun Kanjeng Nabi, bilih segala sesuatu menikah gadai kunci, likulli syai'in miftah wa miftahul jannah hubbul masakin. Jadi ngendikane Kanjeng Nabi, kabeh ya kabeh iku kudu ana kuncine. Ki kepengin buka sugih ana kuncine mergawe. Saman kepengin iso memahami kitab yo ngaji, saman kepengin iso maca Quran miftah napa ngaji. Kabeh iku kudu ana miftah utawa kunci. Ana sing ngendika kunci swarga iku la ilaha illallah. Niku nggih ngendikane pun Kanjeng Nabi. Niki nggih wonten ngendikane Kanjeng Nabi, miftahul jannah hubbul masakin. Jadi kunci swarga iku seneng karo wong fakir miskin. Jadi wong fakir miskin iku wajib jenengan seneng. Ora kok sunah nek sampean kepengin entuk dalan moro swarga. Napa maksude? Swarga niku maksude sampean ora mergawe lah ya entuk mangan. Kabeh duwe karep apa wae ketekan. Iku salah sijine sampean kudu seneng karo fakir miskin. Mergo ngajengane pun Kanjeng Nabi wal fuqara al-wal fuqara niku shofwatullah azza wa jalla min ibadihi wa mawadi'u asrarihi baina khalqihi bihim yasunul khalqa wa bi barakatihim yabsutu 'alaihimur rizqa. Wong fakir miskin, wong fakir iku minangka shofwatullah, pilihane Gusti Allah. Dadi termasuk hamba sing dipilih karo Allah iku wong fakir miskin. Saking dipilih wong fakir, dipilih Allah, wa mawadi'u asrori, sehingga asror-asror utawa rahasia-rahasia ini pun Allah iku manggon nembene fakir miskin. Napa niku rahasia? Kathah min asrori. Saged ugi ngeten rahasia. Sampeyan ngormati wong fakir miskin, iso uga entuk rahasia sing asale sampeyan iku mergawe kangelan, mergo ngormati seneng karo wong fakir miskin, dalan rezekine digampangno karo Gusti Allah. Iku wong fakir miskin. Jadi bahwa mawadi'u asrori. Jadi ku rahasane Allah manggon nunggone fakir miskin. Jadi ana kalane kadang awak dhewe ku wis duwe akeh, pekerjaan lancar, ya. Ujug-ujug kok awak dhewe iku bangkrut totalan paribasan. Coba angen-angen awakmu tau tegak gedeng karo wong fakir miskin. Wa mawadi'u asrarihi, iku rahasane Allah. Saman ora iso mbantah, wis kaya ngono. Wong Kanjeng Nabi wae dungane wahsurni fi zumratil masakin. Lebokno aku nunggone golongane wong fakir miskin. Iku Kanjeng Nabi. Ing atase awake dhewe iku sapa? Ya, awak dhewe ku sapa? Lan malih wa bihim yasulul khalqa wa bi barakatihim yabsutu 'alaihimur rizqa.
Sebab anane wong fakir miskin, Gusti Allah iku njogo awake dhewe. Sebab anane fakir miskin, sing asale mestine umpama desa kene abe ana pageblok saka Allah, balak saka Allah. Sebab barokah wong mukmin, Gusti Allah dene wong miskin, Gusti Allah njogo awak dhewe kabeh. Ora sida ana bala. Ya sunul khalq. Jadi Gusti Allah njogone wong, wong sakliyane fakir miskin, njogone apa? Kelawan jenengan seneng karo fakir, fakir miskin. Nggih, jadi hati-hati sampean. Aja sok ngino sampean karo fakir miskin, iso dino karo Allah. Aja ngino ngangel-ngangel wong fakir miskin, iso diangel karo Gusti Allah. Sebab Gusti Allah jaga awak dhewe iku barokahe wong fakir, fakir miskin. Jadi jaga iku marane ya macam-macam. Jaga wong lara ndelalah untuk obat. Jaga wong ndelalah obat cara lara ya ora patek nemen. Ya, itu termasuk penjagaannya Gusti Allah. Sampai nape dilebokno neraka karo Allah, dilalah desa kono ana sing gelem ngaji, ana wong fakir miskin, itu termasuk penjagaannya Gusti, Gusti Allah. Nggih, iku sing kedua. Sing ketiga, wa yabsutu alaihi murrizqa. Sing nomor telu, sebab anane wong fakir miskin, sampai niku rezekine dibeberno karo Gusti Allah. Mula sampean punya mergawe, nandur jagung, nandur pari, nandur apa kok dilalah sukses. Kowe aja sampai mikir iku mung saka tanganmu dhewe. Aja mung saka pikirane awake dhewe. Aja namung mikir saka cerdase awake dhewe. Iku barokahe ana fakir, fakir miskin. Nggih. Jadi terus piye kowe? Ya kudu wajib hormat karo fakir, fakir miskin. Nah, wong sing fakir miskin tenan karo Allah tengene Al-Qur'an dipenentikaken wonge ora patek gelem, ora tau njaluk. Senajan wonge lesu ning isin njaluk karo menung. Lamun njaluk piyambake oga meksa iku fakir, fakir miskin. Yahsabuhumul jahilu agniya minat ta'af ta'affuf. Wong fakir ku salah sijine disangka wong akeh, sangka wong akeh sing bodho iku disangka sugih mergo ora tau njaluk njaluk. Iku sapa iki? Yes kiai nggih. Jadi alladzina ukhsiruna fi sabilillah. Jadi wong-wong sing fakir tenan sing kaya Al-Qur'an iku wong ukhsiru fi sabilillah la yastati'una durban fil ardi. Wonge ora kuat ngororono nang Indomaret e mikir ora iso blonjo. Apa mlaku-mlaku oga iso la yastati'una durban fil ardi. Wonge gak iso usaha. Mergo apa? Piyambake jaga selalu fi sabilillah. Awan ngaji, bengi ngaji, sesuk mikir, terus macam-macam. Alladzina yunfikuna fi apa fi sabilillah. Ukhsiruna fi sabilillah. Wonge ngempet iso ngempet, ora njaluk. Lamun jaluk ora meksa ngene mung mangan. Iku sapa? Iku para kiai, para pilih-pilihane sinten Gusti, Gusti Allah. Mula awak dhewe tengene desa alhamdulillah, ini kita masuk penjagaane Allah. Awak dhewe isih duwe eling karo mbah-mbahe dhewe. Sing mbah-mbahe dilalah dadi kiai.
diiling-iling minangka napa? Minangka awak dhewe iku bentuk penjagaane Gusti Allah, bentuk rizki jembar sama Gusti Allah. Ben digampangno entuk apa? Kuncine swarga. Jadi mana nih wong seneng karo kiai, wong seneng karo ulama, hukume wajib. Mergo sing fakir hakikate iku ulama. Ya. Jadi makanya dalu niki sampean niati tenan niki kanggo seneng karo wong fakir. Fakir inallah, butuh karo Gusti Allah. Fakir iku maknane gak ngerasa, orang ngerasa sugih. Dene senajan pinter kaya apa, senajan sugih kaya apa, sugih mung sebab barokah wong liya, sebab barokah fakir miskin liya. Iya. Itu ngene mriki dipengendikakno laisal khirman. Dadi wong sing ketutup saka barokah wong miskin, wong fakir miskin iku ora kok wong sing cedhak, wong sing ora tau ketemu wong fakir miskin. Wong sing ketutup barokah saka Allah, wong sing ketutup rizkine saka Allah, wong sing ketutup gantuk kunci swarga. Ora kok wong sing ora kenal fakir miskin. Tapi apa? Wong-wong sing ora iso nganggo adab nang ngarepe fakir, fakir miskin. Iki al-khirman, ketutup saka barokah, ketutup saka pintu swarga. Iso uga sampean dadi putune kiai ning ora iso ngurmati mbahe dhewe. Iso uga sampean iku murite kiai ning ora iso ketemu mendino tapi adabe ilah. Jadi gak kaya ngono. Mula awak dhewe dalu niki pokoke diniati istabarukan karo masae-masae, nggih, tabarukan karo masae-masae wong apik-apik. Sing iku fakir tenan, hakikate fakir nunggune Gusti Allah. Jadi wong ketutup barokah, wong sing gak iso entuk kunci swarga, wong sing ora rizkine ora gampang, ora kok wong sing cedhak karo waline Allah. Wong iso cedhak tapi ora iso ngurmati karo walinipun Gusti Allah. Pokoke iki diniati, diniati hormat karo wong sing kedah dipun hormati minangka perintahipun Gusti Allah. Nggih menika Mbah Imam Rais, nggih Mbah Imam Rais, Mbah Mahfud, Mbah Karim, Mbah Tahran Syekh, termasuk Mbah Fakih. Iko Mbah Imam Rais niku cerita saking Mbah Mumeh Maimun niku asline saking mriku saking Pati salah tesih saged turunanipun menawi men saking Mbah Mutamakin. Tapi Mbah Imam Rais niku tesih duwe ponakan adoh jenenge Mbah Abdullah Pakeh Fakih teng Plumbon. Terus dadi mantune, nggih. Dadi mantune tapi pisah garwane Mbah Imam Rasinten Mbah Fakih lajeng nikah malih kalih Mbah Abdullah tengene kodoan. Sing Plumbon niku garwane putrane Mbah Imam Rais namanipun Mbah Maijah. Dan Mbah Maijah iku mung cerita-cerita mawon sebab critane para wali iso dadekno muat nang awake dhewe, awake dhewe. Rebu da ibuna ilallah. Jadi awak dhewe roh sejarah para wali iku menapa tobat nggone Gusti Allah. Awak dhewe roh sejarah wali menapa seneng karo wong sing banget butuh banget fakire karo Gusti Gusti Allah. Iku para sinten para kiai. Mula awak dhewe alhamdulillah tengene Indonesia niki urip setiap tahun sekali ndelalah ana sing ngekoli Mbah Bae, ana sing ngekoli kiai, kiai. Dene iku aja sampe sampean uga seneng. Wajib seneng minangka golek kunci swarga, minangka golek jembare rezeki, minangka golek napa niku asror-asror liyane barokah saking Gusti Allah.